Kit, dowe Pak Ting. Ngapa le? Karaokean nggone Pak Ting. Alah, paling wonge turu. RT nek yamene je ndamoni pring. Mae Pak T masake sik karo kayu sik didamoni. Pak RT ora ndek kompor masak karo kayu. Pring bukan kayu tapi suling maksudku. Ya ayo rono melok ndamu. Ayolah, engko mundak turu wonge. Angkat. Atau bisa ndamoni sulingnya lho wong iki. Ya wonge ora percaya. Ya kukira ora ndamoni suling. Sampai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rada budek dak? Mulai anak orang lagi senengin sapa iki? Walah mbagit karo Pak Tom. Ayo mlebu rene. Aja nang ngarep pintu. Sanggat. Waalaikumsalam. Wah, ora mlebu apa ndek kopi ngene iki. Oh, ono kopi. Ya niki, Pak. Singgo rene kopine. Mo. Ayo kita karaokean ganti. Pak T, aku jane jam mumet, makanya aku nunggune sampean, ajeng laporan. Wong aku juga cek mumet. Apa tak kusut emang enak apa kok mumet-mumet harga rene no. Nek modot-modot, aku rene menawa Pak RT duwe duit, ape nyilah. Lha sampean nandur-nandur ki badhe njretna tinggal balik turu ngarep wae kok piye? Jenenge nandur-nandur jamanku wong tuane ya nek nandur ya didangir. Ya dipupuk, anak omone ya disemprot. Wong anak buahe kadang-kadang colong wong arep ditunggu kok iki nandur tinggal turu ngentene woh piye. Kusut memang sampean rene iki. Aja nyilih dhuwit, aku juga ora ndek dhuwit. Pak RT iso ngomong kaya ngono. Kukira iso mecano solusi, malah aku tambah mumet. Wis, aku balik ae. Iya lho Pak T piye wargane nandur ora ndek pupuk. Ya ora modot tandurane. Tulung golekne solusine to, kepiye carane? Ben iso makmur rakyate. Tak jelasne ya, Pak To, Pak G tak jelasne ya. Awakku mumet sampai ya mumet. Saiki enake di dolanan suling wae, belajar nyuling karo aku. Ayo, merene musik. Ayo Pak. Delok lur, etok-etoke nek wong belajar nyuling kae. Apa petok sing metu tapi ora metu suarane. Oke teman-teman, konten kita malam hari ini tentunya masih di channel Awas Ada Yang Ngintip. Jangan lupa subscribe-nya. Jumpa lagi di channel Awas Ada Yang Ngintip di kesempatan berikutnya. Salam sukses terlalu.